saben dina mung ngelamun angen-angen marang Ambarwati mantene ayu ya Bu nggerdalange ngene iki mantene ayu tuwek-tuwek ana wah spontan ae langsung nyondro tes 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 semangat lho Mas aku tuwek dalange untune ompong tapi semangat pokoke sayane ora wong ayu nadya urip bebarengan 30 tahun dalang lho Bu ngetek tuwek ngene iki kancane do matek kabeh bunga susah dilakoni apa tega lan pon kakang tresnaku ora bisa lali jajar andon sesenisian Bagus Tri Prasetyo Aji Saputra iki mejel saking Ponjen Pelangkidul Kedunggalar. Nah niki jaman kula nom-noman riyen niku Ponjen niku bolak-balik Ponjen mawon. Basa saking tuweke belas gak nate ning Ponjen. Jaman riase cik kondang Arti Sujarno. Saiki cik urip apa ora kono. Wonten kalenggahan menika temanten jajar semanding pisan kekalih nggih sampun samapta ing gati murid jangkeping pahargyan menawi to pisan lenggah wonten madyaning Puraya Agung. Ing mangka sang duta pamethuk Pak Gin, Pak Giono sekalian garwa monggo kasuwun jawatasta salaman rumiyin Pak. Nggih, Pak Gin wonten tengen, Bugin wonten kiwa. Lho, kulina to wong wedok mesti senengane ning tengen lho. Kepareng jawatasta salaman ingkang menggugati lajeng madal pasilan mangke ngombyongi raipun pisan kekalih pinahargya monggo Kansa Music. Saka Ponjen iki petuk saka kene ya Pakne iya kene bune atiku dadi ayam amulane trokan tajem mari kangen mola sira netra
sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking pokor kencanane isine donga tetula sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabarna rimo matur nuwun Pak Gin inggih sampun kepareng medhuk pisan kekalih Dewi Pratomo kanthi sinawung lancaran marikangen tan karasa tan kanyono piyanipun Ibu Kadarti lan sulihipun swargi Kang Rama sampun jumrung manjing wonten madyaning Purayagung mujudaken pisan mijil saking punjen kedunggalar sampun jangkep pargian mongko daya waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an tumuli kawiwitan katur dumateng piyanipun Adi Mas Jarot monggo Mas Jarot para samapta ing gati sawigung diri kepareng maosaken ayat suci Al-Qur'an wekdal sak cekapipun kula aturaken monggo Mas Jarot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayati wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah
wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul azim. Wa akhiran ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mas Jarot. Ingkang sampun maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an mugi-mugi saged mahanani kawilujengan karaharjan miwah kasantosan tumandha gugati kadang pisan sutresna kakiri temanten sumrambah sedaya para tamu kakung putri. Amin. Allahumma amin. Upacara adat krobongan kawiwitan pun manembromo Ketawang Ibu Pertiwi. Sarananing wong yun luhung tetah topo gorang guling kanggo Bu Ayu perwiwites keng babat timbang eling sholat jatmiko yen wacana kudu mani
Iya Pak Ne. Mumpung ketemu dalang saka Wali Kukun. Aduh. Sak jam perjalanan. Tengah 8 budal dugi mriki setengah 9 medal SMP Kendal mriki pengubengan. Ana manten denengake bobot timbang sandi surasane ya Bune. Awake dhewe minangka jejering wong tuwa ora kena pilih kasih bau kepine mban sinde mban oyot mban siladan kuwi ora becik. Anak mantu ya direngkuh kaya anak dhewe nggone guna wetah kuwi kang dadi surasane bobot timbang. Iya ya Pak Ne. Tak eling-eling temenan wis rampung. Dieling temenan Bune. Iya Pak Ne. Rampung bobot timbang kalajengaken sembah kalbu Bu Ayu. Temanten putri sumungkem dateng temanten kakung tondo yekti jejering wanita bekti kalian kakungipun jumbo kalian ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garwanipun Kanjeng Nabi tansah bekti mangastuti dateng guru Nabi jejering kakung. Mangkono wetane ngatur temanten putri Kang Mas. Nyawa jimat pepundian kula menika Kang Garwa tumungkul wonten sandhaping Kang Mas. Boten sanes Kang Garwa ngaturaken sumeging pangabekti Kang Mas. Yayi. Tak tampa wong ayu pangestunipun Kakang wae tampan ana ya di sanget tanggen kula mundi Kang Mas. Wis wong manis. Aja tumungkul ana ngersanipun Kakang kurang prayoga kene tak aras tak sayang tondo katresnanipun Kakang lawan Siadi. Injih Kang Mas sakwise kene ngadegdi lolosen dungepun Kakang najan topung Kakang Ratu ora kena gaduh pusaka ya di lolosen wae. Injih Kang Mas dapur ladrangan sampun rinolos saking madaning gigir panjenengan lajeng pripun mangke Kang Mas. Sakwise dapur ladrangan piyandenipun Kakang linolos saka madaning gigir pun Kakang lan Siadi tumungkul ngadang tetesing pangestu Kanjeng Rama. Sampun menika Kang Mas. Sampun rinolos saking madaning gigir panjenengan gamparan bungkul kencana utawa slop uga linolos saka madani suku. Ayo Kak gandeng ya. Monggo Kang Mas. Kanthi lampu dodok yayah konjem-konjem Siti wedanane. Kakir temanten tumungkul hanjengku ngaras padane Kang Rama Ibu. Mangkono wetane ngatur temanten kakung putri. Rama nyawa jimat pepundian kula menika putra panjenengan Dwi Ambarwati Rama. Tumungkul wonten sandhaping Kanjeng Rama boten sanes ambar ngaturaken sumugi pangabekti Rama. Nduk. Suwarganing wong urip yen to nyawang anak bekti mangastuti marang wong tuwa ya nggih rambar. Anakku Becayu. Aja sepisan-pisan seneng lalekke wong tuamu jejering Pangeran Katon kang wajib sira sembah tegese sembah kuwi sira ajene Cayu. Rama. Iji Kanjeng Rama tansah ambar remut-emut wis nyedhak ibu. Le Tri Prastya Aji Saputra ngger. Iji Kanjeng Ibu banyu mili pangestuni ibu kanggo kowe. Ibarat lumitring tirta wening saka pucuking gunung rina wengi ora kendhat kanggo kowe ya Ndre. Ya Nduk. Kono nyedhak ibumu, kono nyedhak bapakmu. Ji Aji Kanjeng Ibu kene ngger. Anakku bocah bagus Tri Prastya Aji Saputra dawuh Rama menika Aji ngaturaken sumugi pangabekti Rama. Iya ngger. Najan to sira anak mantu wis tak rengkuh kaya anakku dhewe. Aji ya mong bapak meling tresnanono anakku wadon ya ngger nganti jebating jaman kula mugi dados kasunyatan dawuh pangendikan panjenengan Rama. Wis ngger gogok rasane bapak lan ibumu
aja lali Ambar. Bekti kelawan mara sepuh rondo. Wong tuwa dhewe karo mara tuwa uga bobete padha. Wajib sira sembah tegese uga sira ajene ya nduk Ambar. Kon mengker Aji Iji Rama gandengen bojomu le. Sawana bapak lan ibumu saka Ponjen Kedunggalar najan toke sulih swargi bapak. Kebas Kanjeng Ibu mereka rayi panjenengan Kang Mas. Panjenengan minangka sulih pun swargi bapak. Menika Triprastya Aji Saputra Kang Mas tumungkul wonten sandhaping panjenengan semanten ugi kula Ibu. Menika kula pun duwe Ambarwati ngaturaken supengai pangabekti Kanjeng Ibu Yongger. Muga-muga pengestune wong tulan para sepuh bisa kanggo pawitan nggo nrenggayu kamulyane rumangsa yanda. Kanjeng Ibu kono nyedhak Kang Masmu werene le. Nyedhak Ibu Ger adikku sakarone. Kang Mas kono nyedhak Ibu Aji. Jomong Kang Masmu minangka sulih swargi bapak meling kanggo anak adikku kabeh. Yen sira kepengin gayuh kamulyane urip tindakno dawuhing Gustimu ya agamamu. Dahana kang dadi laranganing Gustimu ya agamamu. Ya ing kono margane kasembadan bisa urip ayem tentrem ing bebrayan. Satemasirna godha pangrencana nemu bejo sak gara putra. Lumintum besok temekan putu ya Ger. Wis wilengi kamasmu kanggo kowe kula. Sesuk tresna mrengsa sami mengkur ing angkara bune siapane ayem tenan atiku bune siapane semulan rasa ketemu tenan iki bune heeh anak mesti mungkul sowan aku lan ibune kae sawangen kacar kucur guna kaya mungkur pikirku bune. Iya awake dhewe wis netepi wajibing wong tua kanggo anakmu tegese awake dhewe mantu anakmu entuk wayune judu. Mula ramoka tak tembangke pangkur. Heeh. Sing ati-ati pangkure lho Pak niki awake aku kowe iki ning patalan agek pisan iki. Nganti pangkur mungkung gleyor tinten ana ora tanggapan ning patalan buyak lho. Ngono kuwi tintingane ya terus aja ngomeneng wae sing orjen. Kaya neng Ponjen tau batalke pisan aku neng Ponjen dhisik iki blas bar kowe gak tau rono. Akarono karenan marati siwi ning aku ya eling najan tongon aku di murid saiki muridku wis kondang jenenge tukiran iki tukiran nanti iki tukiran iki mboten enten saiki wis kemelintine ram-ram dadi MC dhisik ngetutke hadro pun diniki bojone nang kene atake ora ndek sinabung ras mineng kita
seger tenan ya Pakne. Kalau anakmu kembul bujono dulang-dulangan diuran-urani pangkur dicengkok ngerenas seger tenan. Kuwi nek bojoku nu tak ngonokke langsung ngejak. Ora ngejak apa-apa dik ngono mlerok. Senopo seno karto mrekra diombe sik Pakne diombe piye wong iki bakso kok diombe oh iya tak kira es ya ini metu es oh bakso bakar tining ngelmu long ayo yayi ngunjuk banyu bening kang micil saka kasuwargan jati monggo Kang Mas kang tumrap neng tanah Jawa agama agemeng upacara adat kerobongan sampun rampung menika pungkasi kanthi ngunjuk tirta wening sesarengan rampung menika mangke Bu Ayu Kusumawardhani kalajengaken tedhak pinetha utawi putu keluarga kawiwitanipun kemengku gate Pak Jamang mboten ngantuk nggih Pak mboten semangat nggih lah kaya dalange iki lho tuwek semangat dalange iki siji roh ayu loro roh dhuwit wis dalang iki tuwek-tuwek ganas pokoke. Mangke kawitane kemangku gate Pak Jamas lan Ibu lajeng kadang pisan sutresna keluarga agung temanten kakung rumin saking Ponjen Plang Kidul Kedunggalar monggo mangke kasuwun foto kalian temanten kekalih. Sinten-sinten menika mangke mboten dipun serat sedaya kemawon keluarga agung temanten kakung yang dipun pangarsani Pak Harsono monggo mangke kasuwun foto kalian temanten kekalih. Rampung keluarga saking Ponjen mangke keluarga temanten putri saking Patalan Kendal mriki nggih mboten dipun serat sedaya kemawon monggo kasuwun foto utawi tedhak pinetha kalian temanten kekalih. Mboten kula sebataken setunggal buka setunggal mangke kira ing swasana Greng Wanci langsung satset monggo mangke langsung foto. Insyaallah mangke pahargyan wonten mriki mangke rampung saderenge dhuwur nggih Pak nggih. Sami, amin. Monggo keluarga saking Ponjen rumiyin kasuwun foto kalajengaken keluarga temanten putri Bapak Ibu among tamu among kardi kasuwun foto lan temanten kekalih. Salam pambuka, salam kompak saking Kansa Music. Wih, ayo kono. Juli, weduh penyanyi nek 30. Iso nyanyi tenan apa ora ngono. Cah cilik. Cah sak ipel-ipel. Cah sak cilik kan sak ipel. Oga ya. Yuk salam pambuka, salam kompak saking Kansa Music. War nyanyi dhisik, Nduk. Heeh. Hah? Iki sik, ya ngadeg kene. Nah, jenengmu sapa wong ayu? Nami kula Kansa. Hah? Kansa. Anake sapa? Anake Pak Puguh. Pak Puguh. Nggih. Jabang bayi. Wong lanang kok iso duwe anak. Kuwi metu kondi lho. Anake sapa? Pak Puguh. Jabang bayi. Wong lanang kok duwe anake metu kon ndi? Pakmu sing ndi? Niku. Heh? Niku. Kuwi ya? Nggih. Welek kaya cok bakal kuwi pakmu. Ya kene Dek. Cahy rada rene. Nyanyi lagune apa sayang? Langgam apa dandut? Apa bebas lah sawakmu? Kelas piro, Nduk? Kula kelas 3 MI.
MI wedan edan kelas 3 lho ora kaya anakmu kelas 3 nakal era-era tinggal nang sawah mbuoke ngluyur ae mangga Dik Kansa wis langsung nduk bawa kadone Pak Bus engko bawane engko nenek wektu langsung wae bawane engko wae ya engko tak kei watu bawa Kansa iki anakmu to Yul sing karo aku kae iki dadine ya ampun Yuli imane anakku Bu karo Yuli Ngedak maju kene saya iya kono cedak monitor ramen dojian silahkan mau video merekam silahkan Bu duwe anake dilatih ngene iki. Lah anakku ning kali wae. Lho ngene iki anakku wae. Nek menurut pakmu ne blas gak memper bapak pakmu iki. Nangis
Kowe yo njaluk opah, Nduk. Eh? Nggih no. Enggih no. Lah sing opahe kowe sapa? Opahmu njaluk pira permen apa-apa? Kowe kok atake diapusi pakmu. Kowe yo golek sawer. Nggih. Lah yo ngomong karo mbok-mbokmu wis. Jan dan besok cita-citamu sok pengen dadi apa, Nduk? Cita-citamu. Cita-cita ra mudeng. Besok nek gede pengen dadi apa? Dokter. Ya dokter nyambi menyanyi. Kok nek nyontek pasiene jaranan. Mangga. Ayo ngaja nganti langenge. Ojo lali. Yo. Matur nuwun, terima kasih sayang. Yul jan anakmu ki. Apa sing tak omongke dhisik pinter Yul, jaman meteng niki. Metenge niki. Yul nek kowe anakmu pengen dadi apa Yul? Pengen dadi penyanyi. Ah gampang, kok kirimono. Kok kirim mimik tenan apa ora to? Nyatane dadi penyanyi. Nggih, menika saking pundi Bu? Keluarga dari Lamongan, Pak Lek Supri, nggih. Keluarga Bapak Kadaryono, keluarga saking Kerandekan Ngerambe. Wah, tonggoku kono yo blas gak nate ngejob aku. Lajeng keluarga Karang Taruna Dusun Ponjen. Wih, monggo kasuwun foto kalian temanten kekalih. Para tamu kakung putri, injih karono pahargyan menika terbatas kalian wekdal ing monggo-monggo. Wartawan potret saking Bu Ayu Kusumawardhani, Jawil Jinawil, keluarga temanten kakung putri, kasuwun laju kemawon manjing sasana putra berkahi. Kula minangka pengendali warung lajengaken rerencan ing adicara salajengipun injih karuna sampun tan karasa tabuh 11 kirang seprapat. Insyaallah mangke tabuh 12 kirang seprapat sampun rampung, dungkap duhur rampung ngoten Pak nggih. Mongko potretipun mbokotipun laju kula minangka pengendali warung lajengaken upacara tanggap wacana lung tinampan. Mangke ngunantikan pasrah sulipun kadang besan kasarira piyanipun Bapak Harsono. Rampung ngunantikan pasrah mangke pun kirapaken sawetawis sinambi nyrantuk kirap pangka kalih selo selaning selo mangke pun isi kanthi tanggap wacana penampi ngiras pantes nglantasaken pangwibagya. Rampung menika mangke kirap pangka kalih pahargyan suka parisuka insyaallah tabuh 12 kirang seprapat sampun rampung. Ewasana katur dumateng condakan ing atur kadang besan Bapak Harsono kepareng ngomyat saking sasana palenggahan manjing sasana pinanci kepareng masrahaken ponang temanten kakung sasana sabda tumuli katur serempakipun Metaraman. Kadang besan kekalih Bu Ayu kasuwun jengkar jajari Bapak Harsono boten jajari langsung kemawon bisa watawis jengkar sekalian Ibu kasuwun jajari penyanipun Bapak Harsono. Nuwun sewu wilujeng siang. Mugi rahayu sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la qaula wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Pawunden bini sepuh hati sepuh ingkang satu kinabekten sandianing para tamu
kakung Sumawana putri ingkang satuhu kinurmatan Baroyogung Bapak Jamang Suyanto dalasan Baroyogung kadang kula sepuh Mbak Yu Kadarti ingkang bagya mulya. Sumangga wekdal ingkang saya menika sekedap kula dherekaken ngenepaken raos muji syukur dumateng aksanipun Gusti ingkang murbing dumadi dening kalenggahan siang menika handika sami dalasan kula saged nderek mangayu bagya wonten pawiwahan dhawuhipun anak kula Nak Mas Prasetyo kalian Nimas Ayu Ambar kanthi kawontenan Rahayu Widodo kalis ing sambikala. Sumangga nun kita aturaken puji syukur alhamdulillah bikaulina alhamdulillah rabbil alamin. Shalawat dan salam tetep konco Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sapatipun ing donya ngantos ing dalahan mangke Allahumma amin. Nuwun sewu lepet diagung pangaksami bebunden kula ngabiyantara wonten ngaksu andika sami awit mundi dawuh saking kadang kula sepuh Mbak Yu Kadarwati sakeluarga kinen ngaturaken wigatos sing sedya denewa sing gati ingkang sepisan Mbak Yu Kadarwati ngaturaken salam taklim kunjuk pebunden Bapak Jamang Suyanto pangapunten Bapak Jamang Suyanto sumrambah tamu sedayanipun Mbak Yu kula ngaturaken salam taklim kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing pamuji handika sami mugia tansah pikantuk payungipun Gusti Rahayu Widodo kalis ing sambikala. Ingkang salajengipun kinen hangaturaken sekar cepaka sasele nuwun inggih Nak Mas Prasetyo kunjuk dumateng kadang pisan Baroyogo kadang pisan kula aturaken sawetahipun wonten kirang ing samudayanipun nyuwun diagung pangaksami panggula wentah kunjuk dumateng Baroyogo Bapak Jamang Suyanto swidak 6 Mbak niki. Sami swidak 6 ya. Sing ngeten iki. 66. Nggih. 66 laku. Pangapunten. Kunjuk dumateng Baroyogo Bapak Suyanto nyumanggaaken anggenipun badhe anggula wentah ing panuwun anggenipun kebyuk wonten samudraning bebrayan agung temanten sarimbit saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Paripurna pawiwahan mangke kula sakadang pangombyong nyuwun pamit lumengsek saking papan mriki nyuwun donga pangestunipun mugia kula sakadang pinaringan rahayu wilujeng kalis ing sambikala wonten ing pundi papan semanten ugi kula nuwun dhumateng Gusti sapenger kula mangke mugia Bapak Jamang Suyanto sakeluarga sumrambah para tamu sedayanipun pinayungan dening Gusti rahayu wilujeng kalis ing sambikala selami-laminipun. Amin. Bagaimana ingkang saged kula aturaken wonten atur dalah Sulabawa ingkang kirapaning pengalih nyuwun diagung pangaksami Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.